Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara Paman Harya Sengkuni ayo ndadekake guguk pengenira si Paman Manira Wiji wenten ngajengan Manira Paman Patih Plasa Jenar kawula nun anak Prabu sakalangkung gurawalan panambripun ing ngabdi ngepatian dupi kula tampi timbalanipun Maduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindoron Salomba pinanjering alun-alun kumitira caruk maras nanging saremunten ngarsa Maduka tebih saking raos kemarasan wanter sabda pangandika Maduka anak Prabu ing Ngastina keparing keng bapa Cemadung dawunggir kawula nun inggih Paman Plasa Jenar nggih kadiparan anggene paman ingsun percaya minangka dadi badal wagiling sun Pranata tata rakiti negaring Astina mula diagi matur marang panjenenganing sun Paman Plasa Jenar menawi Paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek saka kapiyakara luguring nusa bangsa tuwi negaring Astina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladhen ulah kridane ngaprang sawanci-wanci praja Paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok kunca Paduka anak Prabu ing Astina ing bapa ing kematian remuk sumangga kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun ndadosaken marwata sutra sing manah boten langkung pakaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggone pawan ngadhep mersaning Manira Paman Plasa Jenar kawula nun sampun boten kirang prayogi pisowanipun ing abdipun Harya Sumanggir Bapa Menembandurna Sarawa Paduka Bapa Menembandurna katuran karaharjan rawuh wonten praja Ngastina Bapa Menembandurna ing Sukalima Astaka swala sila bertapa swalu gimbal sumarante hawela kula nuwun inggih nggih tansah pinanjenengan kawidatan ing sambi kala sawanipun ing bapa ing Sukalima mangya widodane skala sawan kula durga mendhak kala sirna namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa kunjuk kersa Paduka anak Prabu ing Astina nggih anak Prabu Duryudana sampun kula tambiyaken ya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecak nuhanggen jengandi kula lenggah Bapa Menembandurna kula nan sampun boten kirang prayogi pisanipun ing bapa ing Sukalima nggih apa dene sira Dimas Kartomarma prayogakna ngrisi ngadheng-adheng karsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarma lho diweji semban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapteng delahan Gusti kula ingkang sinuwun ing Astina sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang ngrayi pun Kartomarma dene lan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumeng keping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Kartomarma ingsun tampa ora liwat pangestune ingsun tampanana kawula nun kula pundhingga jimat paribih lan tatanan sanggan kang padha anggantung sebo jeneng Manira diambabarake wigatining pasewakan menapa sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula sembahan kula ing Astina Kanjeng Koko Prabu Duryudana Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu ing Mandura ingkang raing Astina ngaturaken pasegan para krami kunjuk sandhap pawada Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubathara wayah tur jagat Patih Indra Jaladewaku Yayi kula tambiasa mambakenipun Yayi Prabu ingkang rumentah dhateng Raka Para ing Mandura saestu akarya bombong raos sing manahipun ing Raka ing Mandura namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Astina Yayi Prabu Duryudana kula cancang bocahing weni dumaweng wijang rumekerting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan mboten langkung kasekecak nuhanggen jengandi kula lenggah Koko Prabu sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ing Mandura wonten ing Datulaya negaring Astina dinten sak mangke menika Yayi saha sewu-sewu kalapatanipun ingkang ngrayi tadah wadana
dene kula wantun hambuyungi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing ngriki lenggan sakmangke. Upami ing sakmangke kula diambabarake wigatining pasewakan boten lega raos ing manahipun ingkang rayi. Menawi dereng wonten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng wanglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi ing Ngastinapun Duryudana. Anggenipun ingkang rayi wantun sumalana cumalana hambuyungi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi, kula wonten timbalan. Mestinipun sampun ngantos kawiyosing pangandikan ing mekaten menika kala wau saknyatanipun ingkang Raka ing Mandura sinampiran kewajiban minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula para Sata Kurawa. Mila sampun ngantos katimbalan ing wanciri nadyan katimbalan ing wanciratri ingkang Raka boten badhe suwala. Tebih saking negari Mandura boten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Raka kejawi namung enggala kula nampi sabda tama paduka Yayi Prabu. Gandeng sakmangke ing Raka sampun kepareng sowan. Yayi tumunten kababarna wonten wigatos menapa dene paduka kawontenaken pasewakan ing beneh kalaradat ingkang sampun ngempalaken sangganing para sepuh, ngempalaken sangganing para punggawa nayaka negari Ngastina. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang Sentana miwah nayaka. Monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kalawan ingkang Raka ing Mandura, Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Andrah ingkang puspita rum kasilring samirana mre sekar katung ngas kandanya maweh raras renaning driya wonten timbalan Yayi. Estunipun lingsem anggen kula badhe punja atur ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Jalaran anggen kula nglepaken sangganing para sepuh menika mboten badhe ngrembak babagan negari Ngastina. Duwin mboten badhe ngrembak babagan kanalindranipun ingkang rayi Duryudana. Namung anggen kula mlempaken sangganing persepuh menika kala wau. Kula badhe ngrembak kawontenanipun Duryudana ing wonten sambung rapetipun kalawan Yayi Ratu Banowati jagat wasisaning Bathara. Yayi, mestinipun paduka mboten sisah ngawontenaken pasewakan ingkang satemas sangganing para sepuh para punggawa nayaka andher madaning dadri negari Ngastina. Jernyatanipun menika perkawis kula warga, perkawis bebrayanipun paduka Yayi Prabu dhateng kadang kula Yayi Ratu Banowati. Upami mbetahaken ingkang Raka ing Mandura tumunten kula katimbalana pepanggihan catur netra menika langkung prayogi. Nanging gandeng samukawis menika sampun kelajeng tuwin sampun kelampah.
Awon menapa menawi tumunten paduka amedharaken menapa to ing kelampah ing magepokan kaliyan Yayi Ratu Banowati. Mbok menawi sak mangke sanggening para sepuh saged angentreng-entrengaken penggalih paduka Yayi Prabu Ngastina. Ora bukasinggihan mekaten apan menika ing dados pengajaping manah kula. Sampun wonten setunggal candra langkung sekedhik. Kula menika nggadahi raos sewah-ewahan madaning kula warga negari Ngastina. Yayi Ratu Banowati sanget-sanget anggenipun hangias dhateng ingkang putrayipun Duryudana. Yayi Ratu Banowati sanget-sanget anggenipun hangilani dhateng Nalindra Ngastina. Jernyatanipun Yayi Ratu Banowati menika sampun winengku garwa dening rayipun Duryudana. Nanging kula matur sampun wonten setunggal candra langkung sekedhik etang kelenggan sak mangke menika. Semunipun Yayi Ratu Banowati anggenipun ngladosi dhateng rayi menika boten lair tumusing batos. Anggenipun ngladosi dhateng rayi pun Duryudana menika boten kandhas dumugi ing batos. Kula saged ngraosaken inggih ngladosi bab samukawisipun jernyatanipun kula menika Nalindra. Turnyatanipun Yayi Ratu Banowati menika kapernah sisianipun ingkang rayi pun Duryudana. Boten ngomongaken kasaranipun anggenipun ngladosi sak tataning priya lan wanita. Anggenipun kula ngajab karonse. Boten atinipun ngladosi kanthi lair dumugi ing batos. Langkung-langkung ngladosi anggen kula angrasuk busana miwah anggenipun ingkang rayi badhe mapan nendra tuwin dahar miwah ngunjuk. Semunipun namung kandhek wonten ing lair. Kasaranipun anggenipun ngladosi dhateng ingkang rayipun Duryudana menika tumrapipun tiyang Karang Pradesan sesebatanipun gelem-gelem ora-ora. Ora Bu. Paduka Wresa. Bilih kula menika sanget anggenipun tresna kalawan Yayi Ratu Banowati ngantos kula sumpah prasetya nadyan kula menika Nalindra kula badhe anulat dhateng paduka Kanjeng Prabu. Kula mboten badhe nggadahi garwa malih kejawi namung Yayi Ratu Banowati menika dados pratandha agenging tresna kula kaliyan pun Yayi Ratu ewa dene piwaresipun kados mekaten. Ora Bu. Menawi ngantos kedangun lelampahan ingkang kula sandhang wonten salebeting kedaton menawi kula menika ngantos tebih kaliyan Yayi Ratu Banowati agengipun menawi kula menika ngantos pisah kaliyan Yayi Ratu Banowati bebasan pepes bayu kang tapis kula mboten nggadahi kegiatan menapa-menapa. Adeg kula minangka dados Nalindra wonten negari Ngastina menika bebasan sarah mungging lautan wastra lungset mungging sambiran. Ora Bu. Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat. Kula nuwun pangapunten Yayi. Sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadhawadana menawi ngantos kula wonten pandangun utawi atur ingkang kula kunjungaken dhateng paduka Yayi Prabu. Paduka Kanjeng Prabu bari paring dawuh menapa? Kawontranipun ingkang rayi kados mekaten menika tumrap kula mbok menawi kecocok manahipun Yayi Ratu Banowati. Tuwin wonten panyendu, tuwin panyacat wonten pangandikanipun paduka Yayi Prabu Duryudana ingkang sanget damel sakit manahipun ingkang garwa wekasan anggenipun latih dhateng paduka Yayi Prabu menika mboten kandhas dumugi ing batos namung dumugi ing lair. Krana menapa Yayi? Tumrap kula penggalipun piyantun estri menika nuwun sewu benten kaliyan piyai kakung. Ujaripun para sepuh kaya semnyebataken wong wadon menika menawi wis ketaton menika nuwun sewu. Tatune bakal digawa mati. Mangsa kala iso lali nanging nuwun sewu menawi kemutan tumunten grantes manahipun wekasan nggadahi raos gething keburu sengit dhateng guru lakinipun menika nuwun sewu pambeganipun wanita menika ngaten atine ringkih atine alus mbok menawi paduka Yayi Prabu ngemut-emut wontena paduka paring dawuh menapa dhateng ingkang rayipun Banowati saengga handadosaken tatu penggalipun ingkang garwapun Yayi Ratu Banowati. Kula Prabu wonten dawuh kula menika tresnanipun bebasan jagat Ngastina menika kula kawonaken menawi kula katandhing kaliyan pun Yayi Ratu Banowati.
upami negari Ngastina menika kedah wal saking tanganipun Duryudana kula sagah nglampahi waton kula aja nganti pisah karo Banowati menika ageng ing tresna kula mila pendak-pendak kula paring dawuh dhateng Yai Ratu Banowati menika sanget anggen kula ngatos-atos sampun ngantos nyocok dhateng penggalipun Yai Ratu Banowati oh Prabu Wilatala lajeng perkawis menapa nuwun sewu menawi kula aturaken wonten ing mriki menika mangke saru menapa paduka Yai Prabu kula nyuwun pangapunten sampun radi kirang sentosa werdinipun kados pundi kula mboten badhe angonceki langkung cetha kula namung badhe munjuk atur menapa Yai Prabu sampun radi kirang sentosa ing babagan ulah kridaning priya lan wanita Gusti Prabu kula nyawang dhateng kula persasat sedalu kaping 17 kula menika tasih sagah. Sabab tumrap kula pinten-pinten perkawis ing ngandamel goreh madyaning bebrayan menika wonten pinten-pinten bab. Lah iki ngaten Paman Senguni, leres nggih. Kula nuwun sewu. Kula menika sampun sepuh kemawon sampun ngantos kula menika cungkrah kalian semah kula menika kula budidaya. Pendak-pendak wonten pangandikan saking rencang-rencang iki apik iki jos menika tentu kula pendhet amargi sampun ngantos kula menika damel cuwanipun inggih menika lari griya nggih lah menika nggih namung nyatanipun perkawis menika ugi mboten Koko Prabu Kakang Durna piye mbok ya usul paring pangandikan Kakang Durna kok ketoke rumah tangga kula warganing Kakang Durna kuwi katon le ora ana masalah sithik-sithik. Oh. Dik Pate, pripun? Nek perkara bebrayan kula mboten tumut-tumut. Kok ora melu-melu? Lho, merga kula niku beda karo kanca-kanca kula, beda karo sanak kadang kula. Kanca-kanca kula padha duwe urip sing kepenak, duwe urip sing apik terus ya padha jejere. Padha jejere tegese padha ing antaraning menungsa karo menungsa. Nggih. Saniki kula kok sampean takon kula niku padha karo sampean mirang-mirangke kalih kula. Nggih. Wong bojo kula ora iso muni-muni. Bojo kula ora iso protes. Nggih. Ngoten nggih Kakang Durna. Namung ewas semanten menawi kula dipun suwuni pemanggih nuwun sewu. Menapa to sababipun dene Bale Wisma menika saged goyah utawi Bale Wisma menika saged geger menika dipun sababaken antawisipun priya lan wanita menika kala wau mboten sayuk tuwin mboten rukun mboten sayuk mboten rukun upami setunggal kula menika mestani nalika dhawuhipun nuwun sewu anak Prabu Duryudana kaliyan pun Dewi Banowati menika kala wau sarana kapeksa menika mboten badhe kelampah jer sami-sami nggadahi raos tresna saengga saged gesang bebrayan mukti kawibawa Nyakrawati wonten negari Ngastina menika ugi mboten badhe kula aturaken ing angka kalih apa to sababe wong mangun bebrayan iso pecah sebab nuwun sewu sing lanang ora iso menehi kaya karo sing wedok menika ugi mboten badhe kula aturaken jer paduka anak Prabu Ngastina menika Nalindra Gong Binathara sugih bondo bandu mboten badhe kelampah menawi anak Prabu Duryudana menika mboten saged maringi kaya lair dhateng pun Dewi Banowati saengga dadosaken Dewi Banowati cuwa penggalipun menika mboten badhe kelampah lan mokal kedadosanipun nggih Kakang Durna leres Kakang Durna nah ing angka 3 leres ngendikanipun anak Prabu Duryudana menika kala wau utawi pengendikanipun anak Prabu Baladewa bilih nuwun sewu gegereng Bale Wisma menika dipun sababaken dene salah setunggalipun mboten saged leladi dhateng setunggalipun kanthi lair batos tegesipun ingkang priya mboten saged ngaturaken jatining pemarem dhateng ingkang putri semanten ugi ingkang putri mboten saged ngaturaken jatining pemarem dhateng ingkang priya menika saged dados jalaran pecahing tiyang mangun bebrayan Dik Pate. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Sing lanang ora patiya sentosa. Semono uga sing wedok ya ming begegek meneng wae. Menika ugi saged dados jalaran goreng tiyang bebrayan. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Ingkang salajengipun dipun sababaken nuwun sewu. Ingkang kakung menika mboten saged ngupakara dhateng badanipun. Ateges sing lanang kelemon. Utawa kuru banget lan sak piturute. Nggih, nggih.
Dalan nuwun sewu. Tiyang bebrayan menika kedah saged ngenaki dhateng sesaminipun, tegesipun ngenaki dhateng pawestri tuwin kakungipun. Sing wedok ya pintera ngadi busana ngadi salira, sing semono uga sing lanang ya kudu pintera ngadi busana ngadi salira. Mekaten menika saged dados sarana kencenging tiyang bebrayan, boten saged pecah krana sabab menapa kemawon. Nggih. Nek sing lanang lemu, terus sing wedok nyawang sing lanang ora gelem. Sing wedok sing nyawang lanang ora wegah merga glombrot awake, tur tau adus. Sapa gelem wong wedok nyawang kaya ngono? Mongko ning jaba akeh wong lanang sing padha resik-resik lan apik-apik. Lah menika dados sarana gek sing wedok imane ora kuat, gampang kegodha. Ngoten nggih Kakang. Iku iso dadi jalaran rusaking wong bebrayan. Semanten ugi sewalekipun kosok wangsulipun. Nggih. Sing wedok ora iso ngopo karo awak. Saya lemu. Mula ora jeneng mokal. Sing lanang ning jaba terus ramban-ramban mrana-mrana. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Mula kabeh niku kudu sak tundha sak bilik-bilik tegese sak traju sak bobot. Ampun menang-menangan dhewe. Aja dumeh wong wis mangun bebrayan terus duwe pedoman aku ngene wae ora apa-apa. Aku kaya ngene wae ya ora bakal bojoku ora bakal piye-piye. Oh, salah menika Depate, salah. Mergi wonten Jawi menika godha kathah sanget. Nggih. Ngoten. Menika saged ugi kelampah. Anak Prabu Duryudana saya lemu kados mekaten menika. Monggo Dewi Banawati nuwun sewu. Abdi ngestinta menika ngathah ingkang bagus-bagus tur dasare sentosa. Lho, menika mboten badhe anu lho, mboten aneh lho. Ing atasipun juragan kok kepencut karo abdi menika pirang-pirang lho. Menika pirang-pirang? Nggih. Mila kedah ngatos-atos lho, nggih, kedah ngatos-atos. Jer menika perkawis sing mboten enteng nadyan namung perkawis sakados mekaten menika, nanging tumrap kula menika wigati, paduka inggih kedah ngadi busana ngadi salira. Paduka kedah tansah waras utawi saras lahir batosipun. Menika wigatos. Nggih. Matur sembah nuwun Bawadurna. Namung sak mangke kula piyambak boten mangertos. Jernyatanipun tumrap kula menika peparing boten kirang-kirang kelanipun Yai Ratu Banawati. Yai, samenika ngaten. Nuwun sewu, tinimbang bebecer dhateng rasa sastra wirang ingkang tan bangkit pinambeng, sak mangke saya dangu tan wandi. Perkawisipun Yai Prabu Duryudana menika badhe malimbar dumugi sak jawining rangkah negari Ngastina. Langkung mrayogi menawi paduka Yai Prabu tumunten sak mangke ananting dhateng ingkang rayipun Banawati. Yai Ratu Banawati dipun dangu. Menapa to sababipun dening gadahi sloga ingkang kados mekaten? Upami paduka Yai Prabu gadahi kelepatan kedahipun paduka kedah saged nyuwun mangapunten dhateng ingkang rayipun Yai Ratu Banawati. Ewa semanten menawi sak mangke panci wonten atur ingkang lerekipun wonten sambung senengipun kalian katresnan. Paduka Yai Prabu kedah ngelenggono. Jer tumrap kula tresna menika uriping jiwa ingkang suci. Menika mboten saged dipun suwun, menika mboten saged dipun tolak. Menika namit saged dipun namung dipun tampi. Inggih. Tegesipun kados pundi? Upamiya Yai Ratu Banawati sampun mboten tresna kaliyan paduka Yai Prabu, kedahipun Yai Prabu kedah ngelenggono. Upamiya Yai Ratu Banawati menika sampun suda katresnanipun, paduka kedah nglenggono lan wiwit amupuk raos tresna ingkang langkung ageng saengga tresnanipun Yai Ratu Banawati wangsul kados wingi uni Yai. Nanging umpamiya sak mangke wonten aturipun Yai Ratu Banawati menawi Yai Ratu Banawati sampun boten tresna kaliyan paduka Yai Prabu, panjenengan kedah nglenggono. Jalaran sampun aturaken ajeng tresna menika boten gawean menungso, ning tresna menika gaweane sing gawe urip Yai. Sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu ler sing duka cipta berbuti mandana raras ing
bingung kenganglangan penggaling sang nata Prabu Duryudana nalika semanten emut lampun agengipun tresna kalapaningking garwa nenggah Dyah Ayu Banowati parandene kata-kata pangandikaning nata ing Mandura Prabu Baladewa karya kagiat jroning driya wekasan legeg datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinokarta tugu papan kang manggon Sinokarta rinengga-rengga nglenggahi kanyut pinangka wadu kanyut jaremet ganten wajuran ngecana durung abang duru-duru manding dasaring pertolo kasaru pelajaripun abdi taman negari ing ngestina abdi taman kadilengleng lumajar kapiandeng dados kaget nata ing astra Prabu Duryudana topan kula ingkang sowan sinuwun ngaturaken iki kok geseh karo suarane mau. Suarane ki renyah apik bareng metu kok tuwek arep modar kaya ngene. Mban. Nuwun sewu kula mbeta radio sinuwun. Yo. Ora dadi ngopo? Sing bengok-bengok mau sapa? Radio. Dudu kowe. Sanes. Mban kok senengane barang wis usum HP kok nang ndi-ndi gawa radio. Ono apa mlayu-mlayu? Ngaturaken ketiwasan sinuwun. Sewu ngrepatan diagung pangaksami. Yo ora dadi ngopo kangge matura kowe mbane abdine Yai Ratu Banowati. Kasinggihan mekaten. Kula menika ugi kaget. Nalika semanten kula menika nengga dhateng keng garwa Dewi Banowati mapan wonten ing taman kadilengleng namung semunipun Dewi Banowati menika kepengin nglimpekke dhateng kula tindak ngaler tindak ngidul kados mboten jenak penggalihipun tumunten kula titi priksa kula ngetutaken tindakipun ingkang garwa Dewi Banowati kula nuwun sewu lajeng kula sumerep glibetipun wonten satunggiling piyai kakung ingkang dipun singetaken wonten ing patengganipun Dewi Banowati sinuwun sing cetha le ngomong apa sing disingetke dening garwaku Yai Dewi Banowati nuwun sewu tadah deduka ingkang sakalangkung kathah sing cetha mban bangane diketok gulumu sing cetha inggih nyuwun pangapunten Gusti Patih Sengkuni sing cetha anu menapa menika wonten piyayi kakung ingkang dipun singetaken ingkang garwa Dewi Banowati sinuwun wong lanang inggih Prabu Koko Prabu atus pundi lampaning ingkang kula sandhang Koko Prabu aturipun nemban Banowati ndelikke wong lanang wah rak tenan ta wis deg-degan aku gek-gek kuwi sing bakal dumati lole mban nek pancen kowe iki iso matur kowe iso genahake sapa wong lanang sing wani mlebu nang taman kadilengleng kula piyambak mboten mangertos namung kula sumerep glibetipun penemban kula sumanggaken kowe minggat nun kowe minggat inggih ngestaken jawuh kula nyuwun pangapunten rasa kakehan cangkem inggih ngestaken jawuh Prabu Koko Prabu kula nyuwun paduka saged nyepeng dhateng menungsa ya murang tata upama kecekel dibondo tangane krincung sikile ajeng kula obong urip-uripan
sirah ingsun prihatin was pokong mijil Tuda tanpa karya sangkang rinemekan Gusti gelung rino sak sekarnya Banowati kebangetan nggonmu ngorak-arik karo jagate Duryudana kowe tak muktekke kowe tak sunggi-sunggi kowe tak sungga-sungga ndak lungguhake minangka dadi Prameswari nek ditemune kowe natoni atiku Banowati ora nyono yen kowe tegel karo aku nuwun sewu nggih kula aturi sabar aturipun emban menika kala wau namung paring dawuh utawi munjuk atur menawi ingkang garwa nembe nyingetaken piyantun priya wonten ing patenggan dereng wonten atur ingkang saklajengipun nggih kula suwun supados panjenengan sabar wong wedok ndeleke wong lanang ning peturun ing apa monggo niku Banowati niku bojo kula maniku Prameswari Ngastina inggih kula ngertos mbok menawi menika namung rencangipun saged ugi lho nggih kula nuwun sewu sampun ngantos nggadahi panyakra bawa ingkang boten-boten kaliyan ingkang garwa jering ingkang garwa menika Prameswari negari Ngastina Prameswari menika sak tingkah tanduk lampahipun dipun tulat dening para kenya sak negari Ngastina mila Dewi Banowati menawi badhe tumindak alampah bidang utawi sedheng menika badhe dipun petang-petang ingkang langkung jlimet jernyatanipun badhe hambebangeri dhateng asmaning Nalindra tuwin negari Ngastina mboten kados kawula alit kok nggih menika pangkatipun Prameswari kaya disuwek-suwek atiku raos kula sampun boten karu-karuan nek nganti Banowati nindakaken sewiji-wiji kaliyan priya nika kula weruh bojo kula kaya weruh sigat petatun. Dewate pripun? Kok mula aman niku bojo kula. Nggih. Ditinggalne ndi-ndi ora bakal ana wong iri-iriki. Nggih. Boten ajeng iri-iriki. Nggih. Kejaba nek ajeng nggih balapan. Mbok cangkem iki sing apik. Lah sampeyan iku wong ana wong susah kok omongane ya sak geleme dhewe. Bawon wonten dawuh nggih. Kurawa diketapi upama wong lanang sing bedang kali Banowati kecekel bondo tangane krincung sikile. Kula dhewe sing arep matrapi pidana. Kula non ngestaken dawuh. Mboten. Wonten dawuh. Kula ditindak dhateng taman Kadilengleng. Inggih kemarengipun yen pancen sing bidang Banowati niku wonge digdaya yen akal men digarap Kurawa yen akal sampeyan kudu iso garap karo menungso niku oh inggih ngestaken dawuh nggih hartomarmo wonten timbalan tentremna penggalipun Kakang nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan namung sak mangke mugi ya paduka sampun ngantos nggadahi raos pangraos ingkang boten sae lho nggih monggo penggalipun dipun tetepaken
supados penggalih paduka sampun ngantos goreh rungeh. Asesanti kemawon wonten penggalih panjenengan supados tetep ing kamulyanipun nggih. Sri Bala Dewa Narpati Dwinares ora Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon Cinawi wah panusmaning jajalan akskertaning bauna iblis lanat. Wah, lah kok bener ucape umban matur nuwun Kyai Prabu Duryudana. Yen to Yai Ratu Banowati ndelikke menungso. Lah kok dadi bar aku tekan kene ora paneng iki Bagong iki. Wah, konangan Satpol PP. Piye, Dik? Tanggung jawabmu kok Prabu kan bekti kula konjo. Yo. Kula tampi Yai Ratu. Ngaturaken ngaget raos semana kula tini penyahipun Koko Prabu rawuh wonten ing Naman Ngadi Lengleng. Monggo mboten taliwara ing saderengipun marang kula badhe cemadung dawuh badhe wonten menapa Yai Ratu? Wonten dawuh. Kula badhe nyuwun keterangan ingkang gemathok. Ngengingi babagan perkawis menika mboten namung mbebangeri dhateng asmanipun Yai Prabu Duryudana. Nanging mbebecer dhateng sastra wirang ingkang badhe disandang dening negari Ngastina. Niatipun Yai Ratu menika menapa? Inggih. Mboten menapa-menapa, Kok Prabu mboten menapa-menapa. Lah kok panjenenganipun wonten mriki Bagong menika mapan wonten Taman Ngadi Lengleng. Monggo sampun wonten emban iki matur dhateng Sanipun Yai Prabu Duryudana menawi panjenenganipun Yai Ratu Banowati menika nyingetaken sawijining priya. Sareng kula titik wonten ing Taman Ngadi Lengleng. Mboten pangling menika Bagong. Inggih, mila mekaten. Bagong, nun. Ngopo kowe nang kene? Marani yangku. Aja cemetan. Aja sapenake dhewe. Iki Prameswari, pun ngerti. Wong kula mriki ya ora karep kula dhewe diceluk kalih Ndara Banowati kok. Kula teng mriki niku nganti bingung. Malah niki wau sampeyan nek ngerti malah saya kaget. Saya kaget piye? Dewi Banowati mengungkapkan cintanya kepada saya. Lho, estu kula mboten gawe kawau mau upama wah ya HP ku entek baterene. Arep tak rekam mau nek nganu supaya ana buktine kok. Yai Ratu, kula wonten maring adawuh. Menapa panjenengan tindakaken menika mbebangri dhateng asmanipun ingkang Raka. Asmanipun Yai Prabu Duryudana. Kula nyuwun pangapunten, bloko suta kemawon kula sakmenika sampun mboten tresna lan Prabu Duryudana. Lho, inggih saestu. Jernyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Tresna menika mboten saged dipun jiat. Tresna menika uruping jiwa ingkang suci mrentrol saking lebeting sanubari peparingipun Gusti Mahanasa. Kula nuwun sewu Koko Prabu menawi panjenengan sakmangke badhe dukani dhateng pun Bagong kepeksa kula nyembetengi dhateng pun Bagong. Sinten kemawon niki badhe gendhak sikil kaliyan Bagong. Mangke menawi Bagong sakit kula badhe nyakiti awak kula piyambak. Menawi ngantos Bagong menika pecah, kula badhe nglampos diri. Walah dalah karepe dhewe. Cetha yen to Prameswari Ngastina kuwi jeneng putri ingkang lobok kembene kendho tabiye. Ora pantes karo patuladaning para kawula sanegara Ngastina. Ing atase Prameswari kok ramban-ramban tresna karo wujuding kere getibal 17 sing jeneng Bagong. Yai Ratu, wis ora ana gunane aku gunake tanceping tata krama marang Yai Ratu Banowati. Nyatane wis wegah nama marang nampek pitutur becik. Ngorek-orek marang pasuryaning Yai Prabu Duryudana, ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Bagong, kowe ora minggat saka negara Ngastina. Wah, glandang nenggala leganing atiku.
Gendak Sikara karo Dewi Banowati. Iku padha karo kowe natoni atiku bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Ah dundang bol kok ora gelem. Topan ngremenaken Kamas panjenengan wantun kaliyan Koko Prabu Baladewa. Santai wae. Santai. Tresna kuwi abot, Dik. Tresna kuwi abot. Sapa sing ganggu gawe karo kowe? Aja kok menungso dewa muda tak tandangane. Matur sembah nuwun. Ha, santai ya. Inggih. Memburi kono. Inggih ngesnaken dawuh. Ditebahi. Inggih. Engko aku bar perang langsung sare ya. Inggih ngesnaken dawuh. Kowe adus sisan. Nun Adus sisan. inggih ngesnaken dawuh. Saiki karepmu piye, Mas? Lho. Wani karo Baladewa Sing tak wedeni apamu? kae garwane Kyai Prabu Duryudana. Dewi Banowati wis ora seneng. Wong ki nek bebrayan landhesane wis ora tresna, ora bakal iso apik kedadeane. Ah, Banowati seneng karo Bagong. Mula ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Nadyan mung sak Bagong mbok menawa dina iki Bagong entuk roh mating Hyang Mahanasa, entuk katresnaning Banowati. Picak po aku disenengi wong wedok kaya ngono kok ora tak tampa. Lho, ning kowe wis duwe bojo. Ah pegat. Apa ora masalah. Bojo jak omong gagap-gagap kok. Diopeni nggo ngapa? Wis blanja Bu. Durung. Mangkel aku. Biyen ki lancar bareng wis anak-anak kok gagap-gagap. Wis ngliwet durung Bu. Wis ning meletes. Ngarmuni penake pepepepepepe. Ra tekan-tekan. Wah, lereni anak wak titipke panti asuhan. Rampung dhaup karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana ngerti aku dhaup karo Dewi Banowati sok. Kena serangan jantung. Mlebu ICU, kae napas buatan ora ketututan, mati. Aku dadi ratu nang negara Ngastina. Wah, dapurmu kuwi. Lho. Malah ngecelo Baladewa. Asale ngono nek dapur tuwa aku karo kowe kok dapur-dapurke. Bagong, Nun, kowe wani karo aku. nun sawu nek pisan niku lak paksa wani niki perkara cewek. Niku perkara angel golek-golekane. Nek perkara dhuwit ora masalah. Nek perkara lemah ora masalah. Perkara apa-apa ora masalah. Nek perkara wong wedon iki sedumuk bathuk senyari bumi. Kula rung tau ndumuk bathuke Banowati. Kula nek nganti sampeyan ajeng mepalangi karepe Bagong rawe rantas malang putung wela metu jaba. Ayo maneman. Ayune kaya ngono etokke njaba. Terus meng apa? Padha wae mengan. Padake wah palus mari jajalanan ora minggat kroya Kurawa, ora minggat gegulung dening aku Baladewa. Kelapa kepranggul mungging ngayuda kebabak nyobawat nyobentar bawat nyobentar. Oh wah kaget aku bareng Kanjeng Koko Prabu Mandura paring dawuh karo Sata Kurawa yen to sing nyolong Banowati Kakang Bayu Banowati wujude Panakawan sing aran Bagong. Dasar para nyata Kartomarma iki. Iya, lho ora basa karo aku. Lho, calon adik kowe. Lho. Adi piye? Adik IP. IP piye? Ha IP-mu pira? Hah?
3,5 nyandak ora? Iki malah aku bingung ngomongan karo kowe. Bingung aku nek omong dhewe bingung kok. Arep ngapa kowe rantak-rantak aku ning para Sata Kurawa? Nyekel Bagong. Kowe aku penjahat kok. Aku pesakitan apa ya? Kok arep dicekel? Salahku nggon apa? Luputku nggon apa? Kowe wani tresnani Kakang Mbok Ayu Banowati. Sing ngomong tresna ora aku sik. Ning mbakyumu Banowati. Ngomong tresna karo aku. Kowe kok nampa? Kowe rasa selak, kowe aja munafik. Upama kowe tak takoni saiki, nek Banowati omong tresna karo kowe, kowe nolak. Heeh. Nolak. Muni yo. Kowe nolak ya. Muluse kaya ngono ya tak tolak. Hah? Gene ra iso wangsulan, normal mo, Karto. Aku menungso normal. Aku ndek akal budi. Nek ana wong ditresnani wong kaya ngono kok muni, aku moh, aku wis duwe bojo. Wah, telek. Kamanungsan wae sing diitung, aja sok suci. Oh, macem-macem. Ayo muni ya. Mula tak labuhi tenan, Wis tak niate pokoke. Wis ben apa-apa supaya entuk Banowati. Kowe wani nyenggol Kakang Mbok Ayu Banowati tak pecah sirahmu. Monggo mau tak senggol iki. Tok senggol napa? Apa kowe perlu ngerti? Tak kandhanono kowe mung kepengin. Pecah sirahmu. Pecah genti sirahmu. Wani karo Karto karo. Ayo. Udan. Kepleset. Pupuh godhong sirahmu Tibakno nya. Hai hai. Wah. Waduh. Gilani pun man mboten ajeng perang lho. Lah piye? Bagong kula antem ora dirasake. Bareng gelem males jijiki man. Dilatih rai. Terus kabeh. Mungsu-menungso kok kaya mungsu kirik. Oh, lho niku man. Malah mbaung. Lah wis.
Upama Kurawa ki takon mungsuh Bagong kabeh mesti ming malah do kewirangan. Kakang Durna, pripun Depate? Sing nyolong Gusti Ayu Banowati Bagong. Terus Kurawa pripun? Kurawa ora ana sing mangga mulya. Upama kula ken maju mesti kewirangan. Nggih, nggih, mboten sah suwe-suwe. Nggih. Kula sing ajeng maju. Oh, Bagong Panakawan. Kowe kena dipringgake becik apa ora? Ora gelem tak kena pringgake becik aja nglakon dosa tiban cundha manek, ora nglakon tinjong akhirat aja dutak Panakawan. Durna sing maju rada abot iki. Nek ora tak wirang-wirangke tuman wae Begawan Durna. Ayo maju kene mungsuh Bagong ora isin aja dundang ana kawan Bagong. Kok kaya tau weruh ta aku. Isan aku manuk paning jajaranan Bagong. Pripun Kakang Durna? Mbah. Kok embuh maju dereng suwe kok wis mundur. Pancen setan kok Bagong iki. Lah pripun? Lah pripun? Saman wis weruh e. Dereng. Oh, lah kepancingan apa kok dadi sak cetane dadi sak sedyane ana. Bagong Malik jaran Depate. Oh. Mongko pun jengking. Kula mandhegrek niku pas teng riku niku. Terus dibiyak-biyak dhewe nika. Buntute dunggah-unggahke. Waduh, kelingan sing ora-ora Depate. Kelingan jaman semana. Jaman semana ki lawange ketok ciute. Kula ajare. Nek ora ndodok nguyuh maneh ta. Pripun paman? Kurawa panci mboten majeng sedaya. Mergi nek kula ken majeng sedaya malah ngerundhe wektu mengke mboten ajeng kelakon. Mboyong dateng Bagong. Terus Kakang Durna majeng dipun wirang-wirangaken. Diwirang-wirangke pripun? Bagong malih wujud jaran. Kula maju kula ya wirang. Bagong dadi napa? Dadi kirek. Patih kok ming didepi kirek. Kok ngerti makeman kula nggih nggih. Sampeyan niku patih. Panganane kaya ngono. Mula ya diwirang-wirangke Bagong kaya ngoten. Monggo kula semanggaken. Wah, kula atur seminggah.
kon piyak landhan Wadyabala Sata Kurawa. Bagong, ora mingkes para Prabu Baladewa grethek nenggala jeblok ketemu Baladewa. Eling-eling Lurah Bagong. Nalika semanten titah ingkang dugal kewarisan sumurup nata Mandura Prabu Baladewa. Ngliga Kyai Nenggala murup sak obor. Ndadosaken gagating driya Lurah Bagong parandiring mangke jroning wani ana rasa wedi. Ing cipta arsa mlajar parandine kasurung tanggel jawab. Mila kinayoman dening dewane cal wujuding Lurah Bagong nata Mandura Prabu Baladewa. Disemanane ngrat. Gleng-gleng jagat manus maning. Manus maning apa ya? Lali anak Yaudu Baladewa. Nek aku iso dadi Baladewa. Amon Srawata Jamrata Mbanyeng Panca padha. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Nalendra Mandura. Wih lelele. Kowe wani maju nang areping Prabu Baya, tak tunggu nang kene kowe Baladewa. Lho iki piye iki? Lho iki aku kok ya kok ngedep kaca iki piye? Kaca sapa? Lho iki sapa iki? Iki sapa ngawur? Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Ya Balarama, ya Waning Pinta, ya Wasi Jaladara, ya Anom Sucandra. Wah, setan iki. Iki setan iki. Iki suarane Bagong iki. Wis aja ngawu gawar ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah, gugu karepe dhewe. Kowe dudu Baladewa. Baladewa. Ingsun nedeng wae lagi wae kundur marang negara Mandura karonse karo Dewi Erawati. Wah, setan. Wah, kowe Bagong kowe. Kowe ngino karo nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngino karo nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyek karo nata Mandura. Kowe ngilani dadane nata Mandura Prabu Baladewa. Gede. Ati kowe ana pedet cenaka. Ora iso kowe tiru aku, ora iso kowe. Iso wae. Kowe kecepeten oleh omong. Anggere alon-alon ya aku iso ngrekam. Ora bakal mati dhisik kowe. Setan alas gugu karepe dhewe. Wah, Bagong kaya winong wong dening dewane. Karo sapa-sapa iso menang, karo sapa-sapa iso unggul yudane. Ya, apa ndak kira Baladewa kalah karo kowe? Yai Ngastina sampun ngantos kuwatos enggale. Wah, kowe tak kandhake juragamu mbuh dadimu kowe Bagong. Terimaken. Kula sampun tresna saestu kaliyan Pun Bagong Kaka Prabu panjenengan mentala mejahi dhateng Pun Bagong. Kula sampun mrapos badhe nderek pejah kula badhe nglampos diri Prabu.
Yai Ratu. Yai Ratu. Kula wonten maring adhawu. Aja kuwatir. Sing gedhe pangapuramu ya Yai Ratu. Yen Bagong wis tak tugel gulune. Batobat. Kula mboten saged gesang menawi mboten kaliyan Bagong kok Prabu. Kuwi tenan. Inggih saestu. Lihatlah. Batobat, Yai kok senengane gawe kuwatir lho. Ini kuwatir iki tak citi kabeh kowe. Batobat, gumun aku. Ing atase wis kuwatir, panjenengan tak kira nek sedo apa piye. Lah kok panjenengan iso dadi Baladewa? Iso. Batobat, gumun tak ciut. Radarono. Batobat, mau mengko. Atenan. Mengko tenan lho iki. Iya. Aduh, tangannya mana tangannya? Menika. Wanine menggon tangan kowe. Wanine menggon tangan. Engko. Aku nek ngambung kowe iso ilang ndasmu. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Langsung zlup langsung ilang. Mangke piye kula ilangke lho. Tenan. Wah, senengane iki mbok beda rasa lho. Nanti bayang aku sing werna-werna. Batobat. Aduh. Yai, Kula wonten dawuh. aku saya. Inggih kula ngertos. Batobat. Keringetipun kados mengkaten menika. Batobat. Mbok benjang siram. Ngapa ta? Keringetipun kados mengkaten menika nek dicedhaki mak sentup. Wong seneng ki mambu ra ketok mambu. Wong seneng ki apa wujude ditresnani. Batobat inggih. Kula lapi. Batobat piye? Iki lho nggon cengel barang. Piye cengele kaya cengele abis. Cengel kok kelawu. Mbok sesuk perawatan. Tak kosokane. Ya tak karang ya kepanasan. Omahku kan wetan. Aku nek mangkat nyambut gawe srengenge saka wetan cengel kepanasan. Engko nek mulih srengenge nang kulon cengel kepanasan. Mula sing kenceng kene tok. Batobat. Inggih. Monggo kula dhekaken mancing wonten iki. Palereman ngaso sawetawis Lurah Bagong. Ayo, asli lho iki. Inggih saken dawuh.
busa oyon Damar sewu kencar-kencar nandi kaya wanci ratri tan prabeda kaya wanci rina Purayagung negari Ngamarta ya ing Indraprastha njabak nganti kaya tarulata ingkang tuwa ana ing imbanging arga sangganing para Pandhawa miwah sangganing para Nayaka para Punggawa begamber melabar yaya samudra datan motebi pos keparang lenggah dampar nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma datan kantunata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna Sumawana panenggaking Pandhawa satru ing Jodipati ya ing nunggul pawan Raden Haryawerkudara jumeneng Anggregancang Yayah Lintang Bima Sekti Hanuwaktuti ing naga jinajaran pasebaning panengah Pandhawa mabukuh Susilastawa tumungkul ngati kaya muka konjeming Bantala ing pepungkuraning nata ing Amarta nenggih waragining Pandhawa satriya kembar kemanikan Raden Akula Sadiwa ya Raden Pintek Kangsen palandene katingal tidhem jinem tanana ingkang samyanya bawa kaperbawan wingit wimbaning sangkata katingal rengu pasuryaning nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma parandene dupi mulat rawuhipun ingkang raka ing Ndrawati dadya persasat kaya lumampang wanci pula kepapak obor sastra biar padhang trawangan mila sigra murwani pangandikan riris alon wijiling Sang Nata Prabu Puntadewa ngendhene kababaring lisan
Rama dewaning sun Koko Prabu persasat kadidine ngentosi sileming malwa gabus kumambanging Sila Kresna parandene sak mangke paduka sampun kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta kadidhe lumamping wanci pula kepapak obor sastra biar padang trawangan Koko Prabu sawetawis lenggah kula ngaturaken pambagya pana krami sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwaraka. Yai. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Raka ing Ndrawati. Asung pambagenipun Yai sampun kula tampi karya bombong raos ing manah kula. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawaningipun Kakang kunjung sapaduka Yai Prabu. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda. Amawahono kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Kresna kakangku. Aku ngaturake basa aku katura. Dimas katengipun Kakang Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Ndak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju. Iya, Arjuna. Ndak tampa siap diatur bekti kalawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunju. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju. Iya kembar. Ndak tampa pangestu Tampanana kembar. Iya kula pundi nggo jimat. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe Koko Prabu. Yayi. Sumangka sawanipun ing Raka ing Ndrawati mituhu dhateng nawala ingkang sampun kula tampi bilih ri kelenggan sak mangke ingkang Raka tinimbalan sowan Montergari Ngamarta. Mengko suraos kados pundi? Mugi parang hamba barana ingkang dhateng Raka ing Ndrawati Yayi. Koko Prabu mboten badhe ngrembak perkawis negari Ngamarta. Miwah kanalindranipun ingkang rayi pun punta babar pisan mboten. Namung nyandadosaken sengkel raos ing manah kula kodeng sutaning manahipun ingkang rayi. Krana tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara nadyan dereng wonten aturipun Kyai Semar. Ingkang katur dhateng ingkang rayi ing Ngamarta nanging krana saking reraosanipun para kawula saengga sampun dumugi wonten talinganipun ingkang rayi pun Puntadewa bilih Panakawan ing Ngamarta inggih menika pun Bagong. Koko Prabu dinten sak mangke nandhang sakit utawi nandhang raga ngemuti bilih Pandhawa menika tansah ginala wentah dening para Panakawan malah saking pangraos kula tanpa pamomonging Kyai Semar saat majanipun kula kinten Pandhawa mboten saged mukti ngawibawa Nyakrawati kados dinten sak mangke menika. Mila doh nyana cerak nyana sami mestani menawi kula supe dhateng kawontenanipun Panakawan kuwatos sing manah kula adeging para Pandhawa cinacat dening para kawula sinengga satunggiling bendara ingkang supe dhateng kawontenanipun abdinipun inggih menika Panakawan. Mila Koko Prabu kawontenan kados mekaten menika kula namung jumurung dederek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu menapa ing kedah kula tindakaken jagat waisaning Bathara Wayah tur jagat. Yayi syukur menawi paduka Yayi tasih emut dhateng labananipun para Panakawan ing mekaten Pandhawa tansah ambumi tegesipun nadyan sampun ngrengkuh kamukten derajat pangkat ingkang semanten menika kala wau parandene boten supe dhateng menapa ing dados labetanipun para Panakawan. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mula Werkudara, nggih. Gandeng Yayi Darma Kusuma wis paring dawuh kaya mengkono. Ala apa tentopun Kakang lawan Siadi apa dene Janaka. Luwih-luwih Yayi Prabu Punta kersa tedhak marang Karang Kadempel tilik marang kananing Si Bagong ingkang kondange sarta pawarta ingkang sumebar. Bagong nandhang lara. Saora-orane tilik marang kananing Si Bagong syukur bage
bisa dadi sarana waluyaning Panakawan Bagong Bratasena. Bremara remangus miyong ngambrang kati karunaning kaswase yaning marga memalat kung dosang gondo wastrat mojo dereng ngantos paripasa mimbal wacana kasaru ing mlajar-mlajaran kinata Mandura Prabu Baladewa karya kagiat sangya para Pandhawa. Bala Pandhawa miyuk gumulung mangung siring sata Kurawa Kambahung Kesra katite merut layut sagung praratu Koko Prabu ndadosaken kagiat sotaning manah rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepepoyan Koko Prabu wonten menapa? Wah, bule kakangku gawe kaget. Ana apa bule kakangku? Koko Prabu wonten menapa dene paduka rawuh ingkang kados mekaten? Yayi, sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadawadana. Anggen kula sowan mongko tanpa cecala ingkang saderengipun. Karana sumengkaning raos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya kula saged pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa badhe ngaturaken lelampahan ingkang bebangeri wonten negari Ngastina. Kenging menapa paduka paring dawuh ing mekaten? Koko Prabu wonten menapa? Kenging menapa paduka paring dawuh mekaten? Kresna, kula wonten paring adawuh. Werkudara, nggih. Arjuna, kula wonten paring adawuh. Cetha nadyan ngumandhangi para Pandhawa ki tresna asih kalawan Panakawane. Nanging tresna asih para Pandhawa marang Panakawan mau digunakake kalodhangane dening para Panakawan. Ingkang gawe wirang marang Ratu Ngastina, gawe wirang marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu paduka paring dawuh menapa? Menapa wonten lampahan ingkang magepokan kaliyan para Panakawan teka mekaten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu? Yayi, kula wonten paring adawuh. Ngastina geger amargi sedaya para kawula ngraosi dhateng lelambanipun kadang kula Yayi Ratu Banowati. Yayi Ratu Banowati sak mangke nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ing Taman Kadilengleng. Sareng ingkang raka nanjaken sinten ingkang dipun singetaken dening Yayi Ratu Banowati. Mboten kanthi kanyono-nyono punakawaning Pandhawa inggih menika Bagong ingkang gebang kalawan anak Prameswari negari Ngastina. Koko Prabu. Nggih. Menapa ing paduka ngendikaken menika menapa sampun wonten bukti tuwin dasaripun? Kresna, aku sadu arep dhewe karo Bagong. Malah Bagong mirah-mirahke karo pun Kakang, nganti pun Kakang disuraki dening para kawula sanegara Ngastina. Wah, ora nyono. Kabare gering. Kabare lara malah tekan negara Ngastina. Lah dalam Werkudara, aja kesusu lho. Mungko mundhak ke seluruh dalan sing kleru. Aku ngerti pambeganing Bagong si Adi ya wis apal marang pambeganing Panakawan. Yo.
ning Janaka sing ora sranta tumuli klepat ninggal negara Ngamarta. Merga pun Kakang ngerti apa to sababe Janaka nganti kaya ngono kahanane merga Koko Prabu paring dawuh yen to Bagong gebang kelawan Pramesmari ing Astina Yai Ratu Banowati. Yai, kasih lenggah ing lakon prayogi kula badhe anungka pelajaripun kadang kula panengah. Koko Prabu kula titip juwananing kadang kula pun Janaka. Arjuna lunen maring adawuh ya bener aku Ramaido kaya ngapa to kebrongoting rasamu tumuli tanpa pamit kowe ninggal parapatan negara ing Ngamarta klepat kowe arep nendi ngumpati dhateng Bagong mirang-mirangaken pakartinipun Bagong menika mboten namung orek-orek dhateng pasuryanipun Bendara ing mboten badhe ical slaminipun gesang nanging ugi sampun nyamah dhateng asmanipun Koko Prabu Duryudana ing atase derajate Bagong teka wantun gebang dhateng Kakang Mbok Ayu Banowati menawi Bagong boten emut Purwodaksina paripaksa kula sampun boten badhe suka pangapunten dhateng pun Panakawan Bagong satemasak mangke kula badhe negakaken Bagong badhe kula pejahi larak tenan to kosek to aja nganti kesusu ya Janaka petungan nganggo narar sing ganep ndak kira Siadi wis apal marang pambeganing Panakawan apa ya kelakon ing atase Bagong kuwi kok ngebang Yai Ratu Banowati kira tuwuh tandha pitakon to ya bener apa ora nadan ingkang paring pangandikan mau Koko Prabu Mandura nanging kosek to Janaka Koko Prabu Mandura ku ya menungso ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati inggih lah yen nganti sisip ngendikaning Koko Prabu nek nganti wis kelakon mateni karo Bagong apa kowe ora bakal kelangan inggih saiki ngene kowe ora usah jumujuk marang negara Ngastina kepareng paduka Bagong tilik ana ning Karang Kadempel yen pancen Bagong ora ana teges Bagong pancen dadi maling ana ing negara Ngastina nanging yen Bagong ana mengko takonana sing apik-apik karepe piye niate apa mengko yen Bagong wis ngandhakake timbangan ing kanthi permati bener lan orane Bagong mau yen pancen luput pinatrapan denda sak bobot lawan keluputane elinga Janaka Ngamarta kuwi duwe pradata adil duwe pradata hukum ingkang wajib dilakoni dening saben kawula negara Ngamarta nadyan kuwi satriya mekaten Koko Prabu sabar aja nganti kesluru inggih ngestakaken ayo tak kanthi menyang Karang Kadempel yen pancen Bagong iku iso ngandhakake lan apa kang dilakoni Bagong mau pancen kanggo bebener aja mbok dukani lho Janaka mboten Koko Prabu ngestakaken dawuh Astu nama sidam sekaring bawuna langgeng. Bagong. Ana pelus kok iso omong. Wonten dawuh panjenengan sinten? Yen kowe durung tepung karo aku, ulun iki dewaning samudra. Ulun pukulun Sanghyang Baruna. Wo, pukulun Bathara Baruna. Ya.
Kok wujude sawer? Ya, pancen aku wujud naga. Weh, lah pancen digdaya tenan. Ya, Bagong. Kok kula iso ngambegan teng banyu? Merga saka daya ulun. Kok kula mboten pejah mapan teng dasaring samudra? Merga saka daya ulun. Apa to sababe dene ulun nyaut kelawan jeneng kita, sayekti ulun bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Pitulungan menapa, Bu Ulun? Bagong, Nun, kowe wong ora salah, kowe wong ora luput. nggih. Ning didakwa tumindak kang ora prayoga. Mula dina samengko kita kudu bisa mbabar sarta kudu bisa ngrampungake perkara ing mapan negara Ngastina. Sanane pripun? Kula nek nganti metungul teng daratan Kunandara Janaka mesti kula dipateni. Mula bali ning daratan ora wujud Bagong. Ulun dandani. Dandani wujud menapa, Bu Ulun? Ulun dandani wujud Brahmana. Mengko manut lan panjenengan ulun. Wit. Kula Iya. ajeng didandani kaya pendhita. Iya. Nek ngoten kula nyuwun dipun dandani kaya Begawan Durna. Aja. Mengko ndak padha karo Durna. Pokoke kita manut ulun. Nun nggih. Kula nderek paduka Bu Ulun. Ya, Bagong. Sarating mandam sumula madangi jroning masarean menangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang diamanah hengkung sumungkem guling undang ganjing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung. Bagong. Wonten jawab. Wah, dandani ya tuwek. Arepku ki dadi nom ngono lho. Ora kena kudu ngono wujud kita. Nggih, Kowe nganggo jeneng utawa peparab Begawan Godo Githik. wis. Jeneng ya elek, rupa ya elek. Ulun paniki pusaka. Ing winastan wujud sela aran watu genuk. Hah? Nuke sapa? Watu genuk iki engko bakal mbabar kasunyatan negara Ngastina. Yen kita ketemu kelawan wewujudan ingkang padha karo kita ing mapan negara Ngastina, sawaten nganggo pusaka watu genuk kang mangkono bakal dadi sarana padhang negara Ngastina. Ngestakaken jawuh. Ulun paniki budhal ning daratan. Nun nggih, ngestakaken jawuh Bu.
Piye? Tobat. Ora ngira babar pisan tobat. Ngantos kados mekaten. Wis tak omongi to. Aku ki ora padha karo kanca-kanca liyane. Nek kowe maksa ya terpaksa. Tobat. Piye temonjat. Tobat. Pokoke tetep kowe dadi tetimbang aku Banowati. Ora ana wong wedok ingkang bisa ngganteni marang sliramu. Menika estu nggih iki Lurah Bagong. Heeh. Kowe ya ora getun to pegatan Duryudana? Mboten. Kula mboten gadah bondo donya, mboten gadah derajat pangan, mboten apa-apa matur semandhi kaliyan Lurah Bagong. Ah iya. Wonten setunggal ingkang minangka dados keunggulanipun Lurah Bagong. Ah iya. Menika lho angin kula mlampah sampun mboten jejeg kados mekaten menika. Menika keunggulanipun Lurah Bagong. Ah iya ya piye meneh karang mbuh iki. Kaya semene iki aku ya ora ngerti. Radong aku. Inggih. Namung sak mangke dos pun apa napa-apa ana wong teko rene. Nek kira-kira aku karo kowe ora iso nglanggati pokoke njaluk mati bareng. Nek wedine isih iso dipekonah utawa dilawan sapa sing ora setuju hubungane awake dhewe. Inggih. Pokoke rawe-rawe rantas malang-malang putung. Nek kira-kira entuk manggon ing Ngastina, kowe karo aku kawin lari ya Banowati. Inggih. Pokokipun kula nderek. Menungso ora tatanan. Menungso ora idep isin. Ing atase kowe katon tak oyak melayu nyemplung segara. Lah kok wis ndedheple eneng kaman kadilengleng Kakang Mbok. Kakang Mbok panjenengane mut kalian kula menapa mboten Kakang Mbok? Tobat Dimas Janaka. Inggih. Kenging menapa paduka nglanggati dhateng pun Bagong menika. Tobat sing timbang aku ramu ya Dimas. Ya mergo ketukulan rasa tresna ning atiku pasang aku gelem ngladeni kelawan Bagong. Nah ngaten menapa Janaka dipun kawonaken. Tobat ora ana sing iso ngalahke Bagong lho Dimas. Tobat mboten ora ana sing iso ngalahke Bagong. Malah sing gedhe pangapuramu yen to tresnaku karo Dimas Janaka ya wis suda, malah saiki tekatone wis ora ana. Dengar. Arep meng kaya ngene ning nuwun sewu, saiki gleleng aku saiki. Bagong. Nun. Ayo, kowe tak rangket tak aturake Ratu Ngastina. Mboten ajeng gelem kula ajeng kawin lari kalih Banowati, tak pecah ndasmu, mang pecah nek iso. Janani temen tibani tangane Janaka ora dirasake kedhep wae ora tiban pusakaku tinjung akhirat nyawamu mong tibake mengke kula tak tinju kali kanca-kanca kantor omonganmu sak penae dhewe pecah siramu mang pecah nek iso. Mboten menapa-menapa, mboten
Pokokipun anggere menang perang mesti kula hadiahi sun. Anu ya izin. Tobat. Nek ngesun pipine kaya arep tetel. Diserot banter banget nggih cangkeme ambane ra jamak-jamak. Ngece, mboten kula remen. Wae sapa sing ganggu gawe awake dhewe? Rawi-rawi rantas manang-manang tak butuh. Inggih. Kok ya wis kok ya ora jeleh-jeleh ngono lho. Ana ya ngambu wong ayu ora ana jelehe. Nekat banget. Piye? Koko Prabu elok. Lho elok piye? Kala wau Koko Prabu pirsa piyambak Bagong mlebet samudra. Iya. Lah terus sareng kula dumugi wonten ing taman Kadileng-leng Bagong sampun wonten ing mriku. Elokipun malih Bagong kula dawahi. Kula jempalani mboten dipun raosaken, kula ngliga curiga. Bagong kula suduk mawi pusaka. Mboten menapa-menapa. Tumunten kula dipun getak dening Bagong kontal dawah tebe. Wiladalah. Koko Prabu mrisani kaca paesan iya. Lajeng kados pundi Koko Prabu? Aja kok kowe pun ngakang kowe ora wani adu arep kok Arjuna. Inggih. Lajeng pareng paduka golek jago wonten pundi astaya melaku? Pendhita Janaka kasinggihan kok le nyadi men Penemban kowe sapa? Nyuwun prisa dhateng kula Begawan Gada Githik. Gada Githik nggih. Pertapane ngendi? Ngebong. Pendhita kok omongane ngawur. Ora dipesen kok. Momen dijenengi tok pertapane ora dikeki. Lho, sing jenengi sapa? Rahasia. Anjur dibadarke saiki. Penemban Gada Githik wonten dawuh. Sampeyan sinten sinuwun? Aku Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Wong jane kowe wis ngerti kok dadak takon. Koko Prabu kok ketingalipun sampun tepang. Nek kowe urung kenal, nek aku wis tepung. Engkang wingking sinten Raden Janaka? Titis pendhitanipun Titis. Kok ketingal pasuryanipun Raden Janaka kok ketingal sluntrut. Apa? Sluntrut jeleklutrut. Sluntrut jeleklutrut. Menapa bibar kecalan sesidemanipun? Kok ngene iki ngapa? Janaka wonten dawuh. Kowe iki mung kurang titi, kurang titis, tegese nek kowe iki jane ngemakke nganggo permana jati mestine bakal ngerti. Gada Githik kula wonten dawuh. Aku njaluk tulung tak tulungi ora kira-kira? Jelas. Yakin tak tulungi. Ana maling ning negara Astina. Jenenge Bagong. Ora penyakit.
Sapa sing penyakiten sapa? Mboten wonten, mboten. Nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong mau kowe njaluk apa tak turuti. Wis to, njaluk apa tak turuti. Dadi pancen kepara nyata nek Ngastina niku wonten maling to? Iya, pancen ngono. Wah, keparat ku karepe dhewe. Kula tandangane sinuwan. Sinuwun kok sinuwan. Kula tandangane keparat. Koko Prabu, mbok kula dipun maringi dawuh sinten? Kok saged? Lah iya, mulane kowe iki takon ngati-ati, takon sabar. Wong lakone kaya ngene to aneh to? Aneh. Lah wis didelok wae nek ora percaya. Yen kowe ora percaya karo pun Kakang, ditonton wae bener ora ucape Kresna. Nganti wis entek tisu pirang-pirang. Angger diambung klomoh, diambung klomoh. Lah seneng iye. Lah seneng. Tresna, Kang Mas tresna. Oh, piye to kowe ora? Tobat. Ngambung kok kaya ndilat. Aku nek rada ora penak atiku. Mboten sekecanipun dos pundi? Aku sing ngambung terus e. Ora ana balasan babar blas. Mbok aku iki diambung. Ngaten menika carane ngambung menika ngaten menika. Sithik ning muni. Oh iya. Aku wingi jero ning muni. Tobat. Isa-isane nglakoni, isa-isane nglakoni. Sapa iki pendhita Armati ndene? Armati matamu. Lho. Suarane padha karo aku, padha wae. Iki sing gawe masalah nganti aku doya-oya karo Ndara Janaka anu Raden Janaka nyemplung segara ditulungi karo si sapa jenenge iki Barjo. Sama dewaning samudra iki sapa? Baruna kok Barjo. Barjo arep dadi kiai saiki. Apa-apa digawe kleru, apa-apa digawe kleru. Sapa we? Begawan Godho Gitik. Ayo tak baleke ora Dewi Banowati. Ora bakal tak baleke sawat watu genuk saka kancan. Ucap kaceta nalika semanten. Begawan Godho Gitik sigra amusti pusaka paringanipun Sang Hyang Baruna wujuding sela aran watu genuk den sawataken kenging anggane ing Kilurah Bagong mapan wonten ing taman Kadilengleng ical wujuding Kilurah Bagong nenggedegya kala sapu jagat. Iki kaya degya sapu jagat inggih sinuwun. Kowe ingkang ngreksa ringin kurung negara Ngendraprasta kasinggihan mekaten.
Lah apa to wigatine lah kok dadi kaya mengkono lelakonmu? Nggih, estunipun namung nopi dhateng panakawanipun bendara-bendara kula para Pandhawa. Dangu kula mboten damel lampan wonten ing jagat mila. Kula nuwun sewu, cara menika kinarya nitik dhateng kasetyanipun Dewi Banowati. Tuwun kaluhuranipun Dewi Banowati. Weh lah dalah. Ya wis ento kaya mengkono kabeh wis katon padhang baliya marang negara Ngendraprasta tetep tunggu ning ringin kurung negara Ngendraprasta. Lha nggih ngestakaken dawuh sini. Aku ngerti karo kowe Begawan Gada Githik, aku ki ngerti karo kowe. Ha nek pun ngerti alhamdulillah. Terus niki kula le bali wujud kaya asale pripun, kuwi urusanmu aku ora ngerti. Wah, cilaka iki. Masa ming arep bali kaya mau dadak nyemplung segara. Ya nek ketemu Barja, Baruna. Nek ora ketemu modar aku. Wis cilaka. Dara Begawan Gada Githik. Nggih, ning asline kula dudu Begawan Gada Githik. Kowe sapa? Kula Bagong. Bagong sing teng Taman Pun Modar. Kula diwangsuli kaya wingi, Ndara. Bali ya karepmu ora ya karepmu. Duh, kula niku mengke bengi isih pentas. Nek ra malih Bagong sing ngancani Petruk, kalih Gareng sapa? Wah. Iki ora tanggung jawab tenan. Ngrekoso iki. Weh, penembahan. Penembahan cengelmu. Kok malah nesu to? Aku, Truk. Aku. Raden Hartanto Bagong saka Prenjen. Dapure ra. Boya wis ora salin le, salin. Bapakne endi kok nyalini aku gak. Bathuke panas, Pak. Pak, panas, Pak. Pak, panas, Pak. Jandra. Kabeh wis padhang, kabeh aku wis iso malik kaya wingi-wingi. Heeh. Bagong sing nang Taman Negara Ngastina ya wis badar. Badar sapa, Gong? Anu Jem Sapu Jagat. Oh, Sing tunggu kringin kurung negara Ngendraprasta. Weh, Dandra drangan kae. endi? Kae mbok nonton gak lho, apa nek ditonton saka kene? Endi? Kae Ndara Werkudara perang karo Kurawa kae. Wah! Wah didak kowe. Ora taya saiki Dursasana disipat barat. Heeh, Gong.